kersane binjing wangsul dateng ciptaanipun Gusti Allah wa inna ilaihi raji'un. Lek kita gesang dereng sumurep kalian Gusti Allah, sing jelas kita dados tiyang tasih kepingin urip manggen teng swarga kali neraka. Lha sing swarga kali neraka niku lek dijelasaken teng mriki sebaliknya. Swarga niku kehidupan kita, neraka pun kehidupan kita di dunia. Iso roh enak, iso roh elek, roh apik. Bejo lan silaka niku dilakoni dhewe balik malih kados bae wau sampun ngendikan. Nyambut gawe keloro-loro gak karu-karuan. Niku balik malih aja sampai ngelirik kancane dhewe. Iya. Kancane dhewe. Pramila sak menika iki niku dandan kaki ngeten niku kari-kari niku. Nah, kesampar kesandung ning saged dimunung. Awit napa Gusti Allah niku mboten teng Mekah tok. Mboten teng Madinah tok. Mriki enten Gusti Allah, mriku enten Gusti Allah ngarep buri. Luwih-luwih teng jero awake niki. Garane sirolah gatolah sifatolah wujudolah. Sirolah mlebu mutune napas. Gatolah dating Gusti Kang Maha Kuwasa, sifate kang diweruhi dening menungso. Bejo cilaka, enak gak enak, ketok padang nang ketok peteng. Niku Gusti Allah mboten adoh teko awake dhewe di semua media. Gusti Allah niku enten. Ngoten nggih? Nah, di niku wonten wujude kembang sampun dipun jelasaken dilebeting banyu pitu. Enten iki ora banyu sah rebuake siji kali siji kula kali panjenengan, kula kali Gusti Allah. Disakseni jagat saisine. Bilih siji kali siji niku 11. Mboten loro. Lek loro niku wujude napa? Tes. Antarane lanang lan wedok. Lek loro niku wae siji dadi loro jodoh telu telonono. Nah, lek niki siji kali siji 11. Anane menungso kali Gusti Allah tok. Pramila sak menika banyu 11 niki luar biasa kan nek kangge tombo samubarang kanggo penguripane menungso, penguripane kewan, penguripane tanduran lan liya-liyane. Manfaate kathah ageng pun sampai mboten keduman, masih kembange pun sampai mboten keduman. Napa malih ingkang diwus pun wastani jandur. Senajan sakilan sejatine nur kang wening sing diarani Nur Muhammad, wujudine urip ana ing alam donya. Sejatine nur kang wening karena nur rasa, nur cahya, nur Adam wujude Nur Muhammad. Nur kang wening, cahya kang wening kang manggon ana ning angganing manungsa kang nguripi rina kelawan wengi. Ning lek nur wis ora ana bali nang asale wa inna ilaihi raji'un. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Tasik wonten malih jajan pasar niku jenenge among rasa. Dadi rasamu ya rasaku. Mriko ngrasakne, mriko ngrasakne. Nek sampai dijiwit wong rasa lara aja jiwit wong. Jenenge among rasa. Lek sadulure dhewe kabeh iki penak, insyaallah awak dhewe mesti kudu penak nggih. Nggih. Pramila saking nika monggo. Among rasa niku rinten kelawan dalu monggo dipun lampahi. Cipta rasa budi lan karsa mboten mek cuman diomongi tok. Awit napa? Cipta Adam. Jenenge cipta niku Brahma. Rasa niku Wisnu. Terus sing balik niku jenenge Siwa. Brahma Wisnu Siwa. Sing gadadekno, sing ngomong lan sing balekno maneh. Mangkene ten wa inna ilahi raji'un. Kan yang luar negeri niku lek ngaran God. God niku Gusti Allah, tunggal Allah niku. Nah, podo. Allah. Allah niku alam. Alam niku sing lembut, lam sing lembut. Hawane niku ingsun.
kang murba lan amisesa, kang kuwasa lan wicaksana. Kabeh menungsa ora kekurangan ing pangerti. Biar sampurna paradang trawangan ora ana apa-apa, ora ana katon apa-apa, mung ingsun dak kang limput ing kahanan jati. Angka salajengipun wonten tumpeng robya bebarengan manengku-manengkung puja brata pujiastuti dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa bilih kita tasih pitados kita tasih wonten sengkeraning Gusti Allah ampun ngantos nalisir saking kautaman nggih. Tumprok-brok sampun kula jelasaken keikhlasaning menungso sampun. Niku dereng napa niku? Ketan kicak. Ketan kicak nika digawe saking ketan kali napa jenenge niku? Kinca kali klopo. Dosi kita niki sedaya niki icake wong tuwa, icake leluhur. Makane teng mriku ket enten unen-unene. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum syiyam. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Kula jenengan iki karene menungso wong tuwek, wong tuwa biyen-biyen. Makane padha uri-uriya. Belajar lakonono. Tiru karo wong sing disiki kula panjenengan sedaya. Nggih, nglakoni ibadahe sing kaya wong tuwa biyen. Mboten tiru teng buku, lek teng buku bingung. Buku niki wae digaweane menungso. Mulai kalau gawe robi mulai humul mubiku dan seterusnya. Enten kopi, mboten ketara tulisane. Tapi lek ngaji rasa kita sedaya saged hati-hati ya. Ngaji rasa saged hati-hati. Lek ngaji nafsu lah berasa parang-parang. Nggih, boten tujuan. Mekaten ingkang kula aturaken. Nah, kantun niki enten diarani jagung pari. Jagung minangka kekembanganing lan wujud anggen kila gesang wonten alam dunya menika kepingin maem nggih dahar. Dirumat sing apik tandurane jagung nggih padha kalih tanduran jenengan ditandur kalih Gusti Allah teng alam dunya padha sing rukun sayek-sayeka praya pun sampai bendeng juwet cekak kecukulan suket ya. Lek nandur suket durung mesti cukul jagung tapi nandur jagung jelasnya cukul suket niku lawring tangan kita Allahumma padang ati roh hatiku padang umurku. Lah sandel terus sing ngoten. Lah pari niki ingkang terakhir. Sak paripurnaning kita gesang wonten ing alam padang. Paripurna. Sak paripurnaning kita gesang wonten alam padang. Ngilut. Gara ngilut niku belajar. Kawruh kautaman sangkan paraning dumadi. Mugia kita anggen kita gesang wonten alam padang ngantos paripurnanipun lampah. Tansah pinaringan rahayu wilujeng purwa madya lan wasanipun lan ugi wonten donya kita tansah gesang sampurna wonten akhirat kula njenengan wangsul kanthi suci lan sampurna langgeng saka kodrat ingsun linambaran dening anteping kalbu kita sami nggih. Anteping kalbu. Lek ora percaya aja ndelok tebune. Nah, ngoten nggih. Nggih. Amemetri. Dumateng bumi pertiwi. Memetri bumi pertiwi ingkang